nyanyi iki nek nyuwara demes kaya ngene iki, lakune yo penak ketok yen wanita. Ora kaya kowe iki, penyanyi lagek teko kok lakune. Mau yo ora lho. Penyanyi kok ulah-ulah. Mik demes kaya iki. Lho, ketok apik. Ya ora no Mas ora. Ayu. Aduh aduh aduh. Iki kok mesti bayarane mbok tok jaluk iki. Yo. Bayaranku mbok jaluk. Kandhane kok modus iki. Modus kene tuwek jare modus. Aku pengalaman saiki iki ora model tuwek enom yo. Ora, Mbak. Ora, wis tuwa yo wis. Sisin karo anakku. Alhamdulillah. Heeh, sarmantu sakali. Ono wis nuwa. Timbangan detowo loro sampun Mas. Oh, ya bawa gur ketok kono ya. Dadi cakepane sing keri. Sing tak sinau ya gur ketok kono. Nggih. Sing mbok sinau cakepane sing keri dhewe iki. Timbangane detowo loro. Loro. Oke, okay. Ayo bacake Dik langgame. Sing ora bingung. Nah, kuwi lho. Mula kowe iki tak acungi jempol. Kowe iki kudu matur nuwun karo ingsun, Ri. Lah kok iso? Lah iya no. Yen ora silak karo batine takono nang ndari. Piye? Ndari iki payu omah-omah mergo sapa nek ora mergo ingsun. Oh, lah mau Mas Landak saiki Mbak Tari lho ndari. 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 Heeh, Mbak Ndari. Iki payu rabi mergo sapa nek ora aku. Ling goleke bojo ki aku. Ketemu pirang perkara. Itu Bambang ki sing metoke ya aku. Nek dihoki wae, Mbak. Bambang iki wayah nyambut gawe. Jenguk penyanyi, dicikuk. Akhire dadi jodoh to penak niku to. Alah mau gurarek demok. Ngono kok. Janggute kok dadak kanggo modus. Anggere aku dolan kok wedang segelas e ra metu. Oh, kowe iki gur kandake kok ra eling ngono to. Mau Mas Landak ya mbok omong ngono. Mbok iki mbok ngelingi. Zaman karo Maduma, ning Jawa iki bayaran pira? Terus 50 paling banter iki. Terkenal ini terkenal lho ya. Kuwi mergo sapa ngono ta karemu ki? Ngomong apa, Bang? Kowe ya. Ngomong ya. Ya. Ngomong apa, Bu? Ngomong apa? Ngomong apa? Ya nek nyang Cawang, Cawang Nyate iki aja-aja. Sate ling gede-gede lho. Oh, mergo ndek ira dijak jajan. Kandhani kok. Iki sale mau ya rada loading mau. Kok nyanyi wegah. Ayo, Mbak, yo. Ku merekut reput-reput dengar suara rengat yang timo.
kudu iling lan waspada, Mbak. Iling waspada. Urip ing alam dunya. Wong urip kaya ngono. Bejo bejane wong lali. Isih bejo wong kang iling lan waspada. Yo. Kuwi, Mbak. Yo kadang. Dadi aja ngantek nyingkur saka tembung. Wis dituturi, Mbak Kakung iki do dirungokke to, Jang. Aku iso ngandani mergo wis nglakoni kok, Mbak. Oh, iya bener, bener ya, ya ngerti aku, Mas. Lho, sadurunge linggar tak kandani yo. Sing kala wingi tumut apa? Kuwi nggon TV ku lho. Lah ya jenenge apa? Bintang Pantura. Nah iya. Bintang betul. Pantura. Ya sak ndelok berarti ya. Kono nyanyi pindho tok wis. Lah sesuk meneh kok ya. Bakalan Bintang Pantura. Dene nyambut damelipun wonten Dinas Kebersihan. Wah, wow, ya ora to ya. Nggih, Jakarta Timur dadi ndak esuk nyapu neng Pondok Ranggon. Ya Allah, sadis banget. Mau wis diumbulke yo diudukke lho. Yo. Ku meragut rebut rebut nih ngeraso renyah yoki Oh,
anak aku kon matur ya ora pas no Bu wong kuwi sakjroning atimu kok. Lah jenengan arek ngelirik ngelirik sapa? Rahasia kamar perusahaan. Kamardikan monggo. Wong aku ki wis tuwa kok mbok lirik engko. Ketau kok omong mbok tuwa-tuwa umurmu pira jane karo Mas Landak ya ora mungkin beda adoh. Kelahiran sudah telu lho Mbak kuwi. Wah, sudah telu. Sudah telu kelahiran. Aja. Sane. Oke, arep wayah to yo, ya wis ngapunten aku ya sepurane ya Mas ya. Wis putu iki. Wis putu. Putu wis gedhe no. Terus tak tukoke ketipung kok. Waduh. Ninggalane tumper nek mati. Jare tuwa kowe nek Mas tumper cik enom lho ya. Lho, mula mau yuk. Aku mbek tumper iki ngrembukan nang nguri panggung. Heeh. Aku wis nek tuwa kaya kowe kir, aku wis ora ngetipung. Lek kowe jawab ya penak. Yo nek ngantek tekan kaya aku ngono. Oh ya pinter tak menjawab. Jadi kowe bangga iki ketek tuwa saiki ya. Nah, bangga bersyukur no. Lah iya wis pira wae kok. Umur kaya ngene atas wis yo putu, iso nyelaki wong ayu. Lah, ngejani cekan gagah ya Mas ya. Lho. Mas Andak ra iso ngene kok ya. Ra iso. Wani kowe krawes bojomu kowe. Yo. Mesan mese. Guyang guyu. Guyang guyu Mas. Sajak arep mundut laku dapat surat tepat lah ya yang Mas. Matur nuwun Mbak. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Nggih. Oh, ngaten nggih. Mangke bubare sampeyan Mbak. Bubar. Bubare mawon jam pinten mangke? Maringi teng ora mangke. Wis rampunge? Wis rampunge. Lho piye rampunge jam? Oh nggih. Rasa diganggu gugat. Enek amplop. Iya Mas. Iki sing maringi Bapak. Iki katur sedaya Bapak panitia dalam Ibu panitia. Tak wacane sih. Oh ya Allah luar biasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Oke ran jamak ya. Oke, dia tong Mas bikin nubruk. Oh, lah ya bangga tenan anak. Nah, ya orang ngono kuwi. Oke, banget sih. 10. Eh, swida 110. Kok jadi bake ya? 1 swida 210. Bos. 210 karo 50 piro? 250 10. 200 swida, 300 swida. Wah, gak jadi lo kayak banget sak, 500. Lah kayak diwacake lagunya kayak banget lo nyanyi orang. 500, gak ngerti nih, ini buatan awit awan wau, apa? Ini yang jaluk. Oke, dari panitia dan warga Paguyuban Marsudi Lestari. Wah, kirain Marsudi Laras ya, Kleru. Marsudi Lestari. Salah, Pak. Wah, Marsudi Laras campur sari rapayu, ngono kok. Marsudi Lestari. Eh, di banem rokok itu bonus rokok. Ngunce itu rokok barang. Ah, mayan. Untuk Saiful Hajat dan panitia yang telah membantu kelancaran resepsi, Ketua Panitia Pak Dwi. Pak Dwi, wah, matur sembah nuwun Pak Dwi. Terima kasih Pak Dwi atas partisipasinya. Limang lagu ya. Ini rapopo. Tambah bonus ini khusus untuk tukang keyboard Yamaha. Nah, ini keyboardnya loro ya Yamaha tenan apa ora? Saya nambah mburi untuk beli mori. Kowe iki kok gawe lho. Pak gawe mori piye karepmu iki? Kan nggih tuku mori, Mas. Marina dendomro kowe kuwi mau. 500. Oh, lah tak mari sak kembang, sak kembange cukup ora. Nah, 500 yakin 500, Mas. Lho, 500. Heeh, bukti. 500, Pak. 500 iki cukup. Iya, ora mbok lebokke kene mau ta, heeh. 500. Ora iki tak ndelok. Eh, kleru kok. Lah engko gur tak lebokke ngono kok. Kleru usus engko. Gatir ora kuwi. Nambah. Heeh. Lagu Bintang Kejora, Ojo Lali, Sinom Karijoto, Dawah Kucing Seragenan. Cek, wih ucuk kok banget kok. Cek, Mas. Sabar ya, Mas ya. Sabar. Ya Allah, iki yo sak yuto neh ketok. Oh, ya Allah. Alhamdulillah. Menet neh, ndan. Iya 500 menet. Nah, padha wis. Iki surate dibuka sik. Sik. Siji. Seni kira tak mbokke transparan lho kudu lho. 4 5 6. Kowe nyanyi yo. Eh lho kok aku ndelokke kuwi aku ya seneng kok. 7 8.
800 iya kurang 700 widak mbak. Diwaca sik sisan dirampung gek kok tak nyanyi tak rampung sik. Untuk paguyuban Marzuki Lestari minta gending mawar biru. Manyar sewu nu kok. Manyar sewu kijing miring. Manyar sewu kok mawar biru. Lah kowe kuwi lho ya. Narno iso tau. Dembungi kembang kangen ora pas nu kok. Ya Allah. Saking keluarga Surabaya, itu. Surabaya. Nyuwun gendeng cidro. Cidro. Kangge ibu pasukan batik semoga sukses. Amin. Dalam membantu hajat saibul hajat. Ajay. Amin Allahumma amin. Matur sembah nuwun. Bapak Dwi lan ugi sedaya bapak dalah ibu among tamu utawi bapak ibu panitia. Marsudi Lestari aja salah lho. Paguyuban Marsudi Lestari nggih. Mugi-mugi kanthi paguyuban Marsudi Lestari saged ngraketaken anggenipun patali pasedherekan wonten ing tlatah perantauan mriki. Nggih. Bacet nggih. Aja mikir dhuwit ning Mang Matus. Ora aku lha ya kuwi kahanane kuwi aku seneng soalnya Mas. Anu sing gitu ku kembang anu marimu ndi? Lah ya aja mbok jikuk kok ndak malah ora tutup. Iya Mbak, tak mungkin Mbak. Samu barang penggaweanku yen wis arep entek kudu dicepetke. Oh iya, bener. Ning ngomong, ngomong, yeah. Ngomong. Alah batang iki rungkon ngatek-ngatek lho. Lungo sik, lungo. Kesuwen kowe nyelok kok. Kowe gelar apetak karo kendal. Iki tak golek dhuwit sik. Kowe nyangon iku kowe ngono kok. Ora ngajar tenan aku iki. Iki wong ngono ki tuwa lho, ora demak-demek sirah. Iku tuwek sedelok kasumur ora suwe kok, Mbak. Lah iya, iki lho cek tuwek ora suwe iki. Nek tuwek kok ora pangan codo. Aja usahke. Mesa mesem. Guyang guyu, Mas. Saja arep mundut lagu wis cekak ngono kae ya sinten sinten.